sampean? Ya jelas mondok. Sesasi Pak ya. Wah, karo kowe barang raimu no cecil. Ya terus wong ya wis sampean yo salah. Tak critani. Tak critani lho. Yo lucu iki. Piye-piye? Guyu sik. Lho. Cerita sik. Agak kowe ngomong akhire lucune nang buri. Alah kok anu dek ora penasaran. Luang guyu sik. Terus ngelagek lucu. Lho. Pak, kabeh cerita iki ya Pak. Cerita sik. Cerita sik agak terus lucu. Lucu. Ora terus lucu. Ora iki rencana guyu sik. Lah iki lho. Engko guyune di SMS ngene. Kel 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 kel. Lah iki lho. Anten wajah-wajah mentalan ya wong loro iki. Lho tenan, sampean yo mentoloan, sampean yo mentoloan. Nyapa ning ngongkong orang jek aku. Loh, loh. Cek rong minggu rono. Heh? Cek rong minggu. Sumpah. Eh lawah banget cuwilik cilik. Ayo melok ning Hong Kong karo aku. Goblokmu. Mun ning jero penjara, Pak. Saman tak critani ya. Ning jero sel, ruangane 2 meter karo 2.5. Ya. Kamarku, kamare dhek terus kene iki WC. Eh, dhuure dase iki WC. Mlangkring semenit, kita semenit lho dadang ker nongkrongno kita semenit. Jadi mong mangger pas aku no, pas kono. Mesti aku roh aku. Jam 4 isuk kowe mesti. Lah, mesti setengah jamane nilap aku pas turu, jamane nilap. Iya, kono ngweden terus aku terus. Sampeyan yo krungu. Aku muni, ya ngono Dik, nang didene. Piye? Piye padha? Piye padha? Lah kowe jam, kowe jam 2 to, kapan arep mbok siram ambune ra karo-karuan. Ya tok menungso iso kaya ngono. Nek kene wis aran-aranan ngono. Ora ning ngono, Pak. Apa? Mangan opo ae ning kono? Aja cerita kuwi. Ya opo. Bendina dipakani sayuran ae. Iya ya. Esuk metu rupane kaya sulak ngono lho. Kaya ra ning ngono lho. Mosok tak do iki sayuran tok. Iya, Dik. Anu kamret. Kelet. Kelet. Oh, kampret. Aku duduk kampret. Sapa aku karpet. Apik lho iki. Nek pesen nang ditorai ngene iki. Untuk loro. Mawur. Telek wong untuk loro mbok ngonokne lho. Sumpah sawono nesunan. Ora oleh nesunan Pak Innallaha ma sabirin. Kuwi sepatuku, kuwi sepatuku. Lho, eh. Wah, kowe iki jan ngono kok ngomong kon kon apine api ini pakai baju sekian celana ngene iki sepatune kudune ngene iki Pak tidak bisu sa bisa tidak bisa deh ini kan namanya anak gaul lho gaul sanem padakne kowe wong kau itu jadul nah iki jadul hei sepatune kudune ngene iki sing gila kok ora ngene iki iki digawe playon digawe bulu tangkis sange awakmu ya ora ngerti ora ngerti iki omong ngono iki ora ngerti iki bocah iki sepatu iki mesti trauma lha nyapa lho guru-guru sepatu iki di penjara oh iya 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 sepatu pundi Pak sepatuku tak larung layak berarti sepatuku iki sepatuku tak larung celana nggo pentas tak larung terus klambi nggo pentas tak larung tas tak larung dadi nang omah gene apa-apa iki wis lah dompet tak larung kabeh lah kocul kuwi ya dijikok sik dompet iki sepatu nyilih anakku ayo sak ya pak pak kuwi aja ngono pak selamat pagi duwe duwe barang ya dilarung ngene iki selamat pagi tak larung causan pinter deh ya iso tadi 35 dino war-warane Zainuddin Zainuddin copet kayak kumpulannya copet eh ini kumpulan lho ini diwedani lho ini wah ngomong ada ben rodok cah ini ben rodok wadi karo awak dhewe welinge awake dhewe nek trimo saduk kampleng warak iki tak omongi sing awakmu telung dina ning wong Afrika sing dhuwure 2 meter lho lho sampean yo wani tak ngenekne lho ndingkluk mayu tenan Pak Yudha iki ning kono kuwi wis dadi kepalane. Aku terkenal geng, wong loro iki aku geng iki nggek. Dadi geng-geng lho jangkrik. Kowe iki genge kowe tak umbulne goblok. Dadi wong loro kan wadhe sak ruangan. Tapi ketuane awakmu kowe gampang nesuan karo Bang Lades. Mosok sampean wani karo wong Afrika kok sing duwe. Tenan, sapa lho? Polisi lho sampe nyedhek iki gila. Lah wong doweh karo ngiler ae ngono. Lah perkarane apa kok iso koyo ngono? Meroh we, wong Amerika Serikat iki. Goblok-goblok ban. Lah kok wong Amerika Serikat lho ngomong Jawa ra iso. Lah. Goblok cae. Cah kene lho umur 2 taun basa Jawa pinter-pinter. Kuwi panggonane kocluk. Kuwi panggonane lha awake dhewe Jawa ya
bahasa Jawa pinter lah Amerika kono ya bahasane kono pinter. Alah, tapi tetep goblok pinter wong Jawa. Lah kok iso anakku umur 3 taune bahasa Jawa nggih, teng pundi iso? Lah Hong Kong wong Afrika apa iso ngomong Jawa? Ndak iso. Ra iso kono. Lah, tapi kan wong kono kecah ra Jawa kabeh. Ya ya ngancane wong luar negeri kok. Kuwi bener sih, bener. Wong Amerika ki apa tahu terima kasih? Ndak. Ora gelem terima kasih. Ya ora enak. Wong Inggris ora gelem terima kasih. Enak. Ya enak. Enak goblok. Enggak punya sertifikat kok ngono gobloke ya Allah. Iya apa ta iki? Iki lho ben ngomong. Wong Inggris namanya orang itu kalau di terima kasih. Enggak pernah orang Inggris itu terima kasih. Lah kok iso terima? Thank you. Wah, iya Pak, bahasane beda Pak ya. Oh iya iya bener. Pak goblok kowe. Halo. Goblok kowe. Goblok. Itu tukang syuting gawe SMS aku ya iki lho. Masa Pak? Sing nek kone apamu, kowe pirang dino kas ning kono kuwi ya kuwi to Pak. Iya Pak. Matane genah 35 dino nek. Ora ngerti wong ngrasakne ning jero. Susah barang ora di SMS. Pak Yuda mangsamu ning kono. Omongne Dik, wong ben wedi. Iya ya tak omongne. Bekasmu sing telung delanku lho, kekendelanku omong ngono. Tenan. Polisi kono roh aku piye polisi kono. Dungkruk. Bah. Ngomene. Polisi. Kae wonge bungkuk tenan. Iki tak ndelne awakmu ben rada dhuwur goblok. Iki tenan. Iya iya iya. Sapa sing roh Pak Yuda ki mesti ndingkluk sungkan. Tukang adan. Oh, tukang mlaku kuwi lho ngene. Lho, mlakune. Ya ya to. Mlakune. Ya ngene iki. Kayak Luti Galak Japo. tapi nuwun sewu Pak Yuda sore adan. Adan. Isu adan. Adan, adan Pak ya. Adan. Lho, ning kono ki mulang ngaji Pak Yuda mangsamu. Aku ngaji. Wah, sapa-sapa diulang mari ngono dipentungi wong kok dikeruyuk. Lah sebab apa? Lah wong Kristen barang diulang ngaji kok. Kowe iki delok dhisik to, Pak. Tekonono. Kae kicu. Iya. Kolombia. Kowe adan tak cathetne no lele. Iya, Pak. Aku dicathetne karo iki. Tak Pak cathetno adan ya Pak aku rapal. Iya. Lah kok dicathetne kanggo riko to? Kocul piye-piye iki adan wis tak cathetne lho. Mun aku dadak bisi iki, Dik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus. Terus asyhadu an la ilaha illallah. Iya. Terus tak kandani ngono terus. La ilaha illallah. Iya. Tak kandani, Dik. Anjen iki kurang pengalaman. Pengalaman ki sing tuwa iki ya wis pengalaman. Lho iki jancene wong tuwa Pak Yuda iki. Kudu bersyukur, cak percil go cak Yuda ya kudu bersyukur. Alhamdulillah. Jawa. Lho kok Jawa. Iki lho. Sampeyan atas dungane dulur-dulur iki kabeh awake dhewe iso dikumpulne ning panggung iki. Muga kabeh iso dadi rukun. Amin. Aja enek piye-piye. Amin. Muga balik aja enek sing weke apa-apa. Sing penting awake dhewe iki. Tantemi weng kok tantemi kowe malan. Bensine entek 300 kok ora enek apa-apa. Aku gak mikir nek masalah bengi iki aku gak mikir perkara bayaran gak mikir. Dikuntet, Dik. Sumpah. Kemendel cek kemendel bocah. Gak mikir aku masalah bayaran. Semugih sugih kowe. Lho tenan kuwi. Berlagak gak butuh kowe. Gak butuh. Gak mikir aku sendiri bayaran. Krek wis ora mikir bayarane koclok ya kowe iki jane. Gayamu tetep, gayamu tetep. Rupamu kaya apa? Kaya rupaku. Larai, tak warai. Lali aku buya. Saya tak warai. Gayamu tetep. Gayamu tetep. Kowe lo cara bintang film. Kowe kok cara bintang film. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Irfan Hakim. Irfan Hakim. Aku kilo. Aku kilo. Marmut. Ben wedi, ben wedi. Sing damen, Pak. Iya Pak ya. Iya iya. Tenan. Hei tet. Apa? Alah gayamu. Alah gayamu. Paling pangananmu damen ya. Loh, alah kok langsung toh. Hei, pangananmu ya apa? Paling soto rawon. Aku ki lho ngono ka lho goblok. Apa nih? Loh, ye. Kowe ki ora ono aku. Lancene padha. Ayo. Ayo. Loh, ayo. Ora ono. Oh alah. Oh alah. Tetet, tetet. Apa? Memangan soto. Mangan soto ta kowe? Aku njaluk. Lho. Lali aku wis suwi ra tau sepelan karo kowe lho aku. Tak warai. Tak warai. Tet tet. Enak wong ngomong ngono masa dikeploki. Lah antene sing ngomong ya gendeng. Ndang Pak. Pisane Pak. Oh iya. Oh alah tetet. Oh alah tetet. Manganmu paling soto. Manganmu soto jarene percil. Ora usah, ora usah kae ngono. Ora usah kae ngono. Kok tak mut lho lambemu sik. Ah, ndemen. Manganmu soto. Takut ya? Takut. Ah, tak bongkar rahasiamu. Aja. Alah,
aslinya bojomu karo kowe wis ra seneng. Lha kok iso? Alah, fotomu ning buku nikah wis diklentek. Lho kok iso roh, kok iso roh. Nah, aku roh, aku pas dolan ning nggonmu, anu bojomu nggo surat nikah tak delok lho fotone wis diklentek. Lah kuwi tenang tak. Lah ndase lho diganti ndas pitik ngene. Lah. Dadi nek aku tolak-tolak antul. Dapak, dapak. Sing piye? Ora ono, Pak. Sing biasa iki lho, Pak. Oh alah. Oh alah, tetet. Mbok yo aja kaya ngono. Mbok yo aja. Lah iki lho ngene iki. Mbok yo aja kaya ngono. Awak dhewe iki kekancan wis suwe. Awak dhewe kekancan wis suwe. Padane opo? Padane opo? Rumangsamu opo? Rumangsamu opo? Roti-roti. Ya iki lho, iki lho. Ada mali aku iki. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki. Biyen-biyen. Alah. Lho. Iya. Tinggine munggah amben. Karo ngapalne lho lali swira utawa sepelan. Ayo. Tingginya mau gamben. Ya. Ngomong. Iya saya tak. Dek dikeploin nah belah tadi. Iya. Lihatnya wong gendeng kok. Tingginya mau gamben lho, Pak. Ambennya siapa? Ambennya mbokmu jangkrik. Tingginya mau gamben. Li. Kowe ning ngarep apa piye? Ya. Alah, siapa? Gak apa. Ora tetet tobat kuwi tobat kuwi. Ora dakar napa? Tetet. Apa dikira awakmu ki? Tetet. Bekas menara pidana aku di. Ora tetet aku nyampe to wanimu karo cah cilik ek. Kowe wani tenan apa ora ta? Kowe iki wani tenan apa ora? Ya jelas gak. Ya. Wani yo. Kowe dina esuk sadukan lho. Warek sadukan tonyonan kuwi. Kowe kenggo mblethuki wong-wong. Oh iya wis. Kuwi nggih ngapusi tak ngeceng-ngeceng. Wong iki sing remen ajen iki ya ora usah mikir bayaran, mikir rasa mikir bayangan. Untung-untunge awake dhewe iki siapa, Pak? Piro, Pak? Pak, piro? Bener omongku apa ora? Bener omongku apa ora, Pak? Ngono iki nganggo baterai piro to, Dik? Baterai cilik ABC cukup loro, Pak. HP alkalin 4. Wong mlaku netek. Iya, iya. Ora apa-apa. Jane sak trimo. Ora sak meter. Lha timbang ni wong loro lho. Irunge dilone sing siji mekrok, sing siji kok blangkokan lho. Nyenyek. Iki jenenge irung internasional. Liya gara-gara narapidana yang internasional dadine. Irung kaya wong Hong Kong, lambe kaya wong Thailand, mripat kaya wong Korea, kuping kaya wong India. Terus iki wajah KTT non blok. Kuwi lho. Komplit ning jero kene iki mangsamu. Mangsamu. Pak. Nyanyi aku. Nyanyi. Aku nyanyi sorry to Dik. Lu malah langsung nyanyi. Ini ndak sore aku bar melok tes. Tes. Tes si banyu goblok. Tes ke lo banyu. Tes. Lah kok tes lo? Tes. Kuwi lo sing dianu lo. Dibedheki lo cuci tambah cuci piro loro, loro tambah loro piro papat. Aku dites. Tes. Dites karo Pak Sipul. Polisi ora sipul. Oh, polisi. Polisi. Aku kan sopir saiki. Loh, sopir apa? Sopir apa kuwi lho? Sopir truk, Nak. Lah, iso ya? Iso nyoper ya, weh? Belajar. Belajar nek mbok ngene kancane. Masa kok Hongkong dadi sopir truk? Lah tapi kan aku saiki wis golek SIM. Kuwi lho sing SIM dicekel sing. SIM. Dicekel polisi dikaki lho. Iki apa mana SIM-nya? SIM. Apa wis diganti? Sampeyan iki golek SIM ora usah ning kantor polisi. Ning kuburan enek. Apa kuwi? Surat izin mati. Nah, kuwi lho SIM. Dene kancane iku mah aku dah aku. Aja sapa Pak, sapa kene Pak, kene Pak. Kene Pak nenten. Omongane masalah mati kok e. Ora. Apa yo wedi yo? Mati wedi yo, moro tuaku mati tak tinggal poli yo. Heh. Pah iki jenenge aku wong diancane mantu durhaka. Saking wediku goblok. Ora lari wong mati wedi. Kowe ora wedi wae nek wong moro tua mati tinggal poli, tinggalan udunjiki. Malah duwe oke. Aku wedi kok. Mangsamu ndak boleh. Mbok kon apa? Nyanyi. Nadane Pak. Wis nyanyi mau. G. Pak G. Apa lho, Dek? Lah sembarang Pak. Nyanyi ngono. Narapidana opo piye? Lah. Eh lagune jane Den napi lejane? Piye? Dalam tembok derita aku menebus dosa dalam tembok derita jauh dari orang tua. Dalam tembok derita jauh dari orang tua. Dalam tembok derita menjadi narapidana. Para hadirin, saya kenalkan ini okay. Cak Yudo Nara, ini Cak Percil Bidana, okay. Dan ini Cak Kundet Copet. Ya,
kancane jeneng narapi jana kok banterne. Awakmu jurine aku sing nyanyi, kono sing nyanyi api. Hey. Oh, saya juri. Apa dhewe lodrok? Heh. Lho piye juri Wijaya? Juri ki Ponorogo. Jangkrik. Jereng grup lodrok juri Wijaya. Akademi. Akademi aku juri. Oh. Cara Indosiare ndangdut bintang tempura. Pantura, Pak. Pantura. Sing artis-artis e goyangan ndangdut tempura. Pantura. Ya wis pantura lah. Ya oke. Okay. Lagune sembarang Pak Rudi Gareng. Silakan, selamat malam. Sampun teng mriku Pak Rudi Gareng. Lah iya aku ra roh, Madu. Kene. Piye iki? Loh, aku nyanyi no. Silakan. Ral pakai ral yang bagus yang mana? Oke. Oke. Jangan sampai kalah. Boleh diadu. Nanti saya belikan. Belikan apa sih kakak? Permen. Iya. Nadane A. Aku roh pindahin neng di apa? Neng su. Urai. Coba ya enek. Nanti Pak Su. Pak Su segini belok wayang kalah. Kangen sih. Oh iya Pak Su. Urai enek bocah urai neng gini. Hey yeah hey. Hula hula. Intonasinya kurang, hey, miskontrolnya juga. Gimana ngeralnya? Gimana sih kok kelihatannya itu tonnya kurang, anu kurang. Nyapo, mulai tonnya apa? Tonnya bujone wiji. Iya, ngeralnya gimana? Ngeralnya kurang, anu miskontrolnya itu kurang, aduh kurang. Oh, coba tak yudo, coba tak yudo. Nyek kancane, ra kena, ra iso tak setrum. Nadane lho apa? W neng di? Neng C. Dadi ne? WC. Lah, bener nang. Umpani neh lho wewi gelo aku. Suwi ra tau sepelan nang. Ayo. Apa dikeploki neh? Ben ngomong sepelan lek dikeploki ta, Pak? Masalahe Ade nek ra sepelan iki. Ora. Oh, gak. Ora. C ya, Pak ya. Saman C. Nada apa to? Nadane apa? Liriknya lirik lagu apa? Goblok kabeh. Ngono jare pemusik. Lha nyapa? Artis, pemusik, penyanyi. Nada era apal. Piye malah nyeneni cicat? Lho. Ya le. Iya le. Lho, lha nyapa kene? Kowe kono. Aku ya wedi. Lah kono lho, Cek. Do da bawah ke bawah roton da nah oh ya budek kowe iki wong ki ra kenal da roton dekno to da Hei, jajal kuda. Hei, lah, uset lah. Ini jajal kuda. Ke mas? Ke. Jajal kuda tak warai. Hei. Nyanyo dewe. Wis salah to. Apa to Dik aku salah terus klambi wis ra padha mbok salahne terus. Lho ngancen nadamu ra pas to, Dron. Kupingmu lho. Nyapa ngomong katarak. Rumah aku. Ayo. La. Di sana. La. Iso ala goblok. La. Bisa kaya kono ta? Lah. Percel jangkrik. Lho kok tak warai lho. Wih, saking senenge sampean iso iku mau. Iso ni yo biasae ngapa ta biasa lho, Dik. Iya. Jajal nadane. Oke. Ya. Ya. Sik jajal. Tak kei pancingan. Dik brigel sini, Dik. Sini, Dik. Tegel. Tak kei pancingan ben iso aku karo wong wedok saiki wis gak patek. Lah wis ora apa-apa.
Nyapa? Aku ning omah duwe papat. Alah wis wis. Wong papat ra nek biasa kabeh. Dedek aja lah dedek. Nene. Kita kei pancingan. Ya. Mbok bareng rayu wae. Lho orang rayu. Apa? Pancingan lagu. Iwak nu apa piye dipancing? Loh, ora maksudnya suaramu ben metu lho, Pak. Oh, iki sing dipancing. Pancing ku ndek iki. Odoten. Odoten kaya ana kalpanan. Lah tau diodot marah mlotro-mlotro. Oh iya kapanane mbodot pas adus bareng kae ya, Pak. Maksud iki pancingan ben ngetut suarane kene ngono. Ya apa gelem dhek tatutne prasnene Pak E goblok kuntet iki. Ora ning ngono lho, Pak. Maksude nadane iki lho ben penak jajal marano dat aku marano. Lho Pak, koyo ngono ku lho maksudku, Pak. Sampai isih ponakane. Isih ponakane iki. Ponakane sapa? Ponakan karo Brixon lho, ireng-ireng. Hah? Padha irenge ponakane Brixon. Iya. Ki apa iki? Ki, ki. Ki, barang, barang. Ku lagu apa? Lagune apa ta? Tu ngomong aku. Lah sampe sekarang lho. Oh iya. Tumhi. Oh, Tumiho. Okay. India wi, India wi, aku roh aku India wi. Miho. Tumiho. Lah, gigi. Aduh, dipidek. Ngapa ora kepidek? Derebin abare nehi sagete. Gak, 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 marah-marah. Goblok. Lah nyapa dikeploki lho. Kuwi dikeploki. Lah padane doro apa piye? Orane terusno, goblok. Bocah iki susu tak setrum lho, susu. Kae keplok kula karo kowe mangkel ngono lho. Napa sebabnya? Masa rupamu kaya ngono gandeng wong ayu. Lah pingin, pingin. Alah, pingin ngene pingin. Alah, alah pingin. Jaluk saiki. Pak. Wis tak warai ta. Apa Dik? Nek gak pingin ya iso ngomong ndak. Ora pingin aku, aku karo wong wedok saiki wis gak pate buta. Lah iya. Aku saiki senengan ku lanang-lanang. Lho, nyapa kok terus aku? Ayah aku turu mbok enak. Wong edan. Ya perkara turu selapan karo kowe kuwi akhirnya terus aku dedel duwe ra patek selera karo wong wedok aku nek karo wong lanang lah rata. Berarti kaum moho. Iya ya. Homo. Homo. Oho. Nang. Toje sejuta karo cahaya. Tunggu sesi ku cahaya. Wong gugah wong turu lho Pak ya. Nangis ngedik ora ngal Pak. Tunghi. Ati ya. Cengkoke koyo ngono. Tekone Oh, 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 oh
Coba. Apa tuh? Minggu isin tewasan kalah karo aku karo caramu. Coba sama sing dadi sarungan. Sarungan. Tum hi ho. Lah. Apa tum hi? Cindaki apa tum hi? Aku apa? Kuwi pok nadae sampean iki padha wong getak manuk. Orane kuwi nada genset ada dadi gawe. Kuwi ra kenek ae diturut ae. Kowe ngrayumu piye jajan? Oke. Lah aku Banyuwangi. Enggak nyalah kancane kowe, nyalah kancane bring kancane kejlungu apa tak tapuk lambemu tenan. Nyalah ide. Meh. Aja mbok rogoh. Kowe salane kuwi. Ben aku ae. Ingin ya kamu ingin ya. Hey, pak nyapa kau apa nih? Lungguh nang ini kan? Ngorau, beto no. Okay. Hey, hula. Aduh. Hey, ya. Wei tian. Orang koyok kawul, gini duduk, lunggu, dodok sih, benak nih, rambut orang gelap di benak nih. Enak tuh mana tau ini? Eh, Pak Dok, enak sih rasa strawberry orang. Koyoknya kok duduk tuh mau tau? Apa Pak? Coro. Lah, meriuk gede nak coro. Gede sama ini. Kau yang mempesona hanggun senantiasa menawan istimewa kau membuatku jatuh cinta terbukau tingkah lakumu bikin ku tergila-gila. Atek dek, orang tak umbah seminggu. Aduh ale, seratin manis. Gak kena. Orang kena dili gue. Kedekan ya. Orang kena dili gue. Kena saking kurang meh. Orang kena dili gue loh mas. Ngejel ngono-ngono tau ntar mas. Raiso. Lu piye lu ceplok lu. Orang rene kowe gal. Ya ora sedeng. Ngene-ngene. Kendeken sikil. Sedeng-sedeng kok nek dipaksa mesti sedeng. Tak golekne, tak golekne sing rada anu. Heeh, sampean golekne sing gedhe. Jalosek to. Iki lho lagi lho sedeng. Lho cocok iki. Iki lho. Iki lagi kelas papat SD tapi melu nyinden wonge cilik imut langsing usik kelas papat cocok ning arah awakmu kan senenganmu kan sing cilik-cilik lungguh cah kelas papat wis ora ngomong wis ora apa-apa kang mas kapok kowe gegeden pak kapok kowe raisan kowe apa kelas papat SD apa kelas papat SD lu di kulkas mangsamu eh pak jaman pak sapa aku ngrayu sapa barang milih apa pak sing ndi pak ya ayang igel kan aku ayo sayang igel kacek selawe ya tetep milih ayang igel liyane oke lho pak liane lho kan. Lah wong karo kundhat yo ayang igel kok. Aku yo tetep ayang igel. Oh ngono. Ha igel ngene. Gel. Gelungan iki. Endang. Apa yo iso koyo. Alah ngene mau apa yo iso. Yo kekecilen to, Dek, Dek. Kowe India, ya apa ngene? Aku Banyuwangi. Aku wong Jawa yo Jawa. Iya ya. Nek Madura lho. Si kromilir. Si genggek si. Apa tau lo? Wah, gak apa lah. Caranya ngono ya, jurno budaya kita.
ora ajur. Lah ora apa lho Dik aku. Lah ora apa lho apa lho kowe sing liyane lho ya iso to Pak. Ora mau catet ning banyu langit ya iso to. Eh rasa kowe ning jero kae ya nggae lagu to. Ya bener takonane kae. Senggakane wong singis bareng. Ayo. Nada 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 anu ae apa ki. Wah sembarang lah. Pantek layar. Wah, iso apa apal Pak Ayam? Ya jelas iso. Ngapalin nanti sampean? Ini nyedut. Gila. Tulung sawangen. Sawangen aku. Seriusa mbok ganggu. Aku karepku sing ngene-ngene lho. Aja ganggu. Iya iya iya. Meneng lho lho meneng. Oh, tulung mulia. Senajan sedih. Stop. Ayang ngikel. Iya. Mi ciceh. Eh. Apa? Mi ciceh ya, Pak? Ngawur anakku yang anger karo mi cicah lah cicahe tanggo dolanan masamu nembang gak nembang wis nembang ora nggih kalau sampun nembang sampun oke siap kuwi mung tak gini tok yuk masih bersama siapa artis lagi? Kita dari kota Blitar MC kelas RT kancene ra iso dari kota Blitar khususnya aduh bareng aduh MC ne pencak dor kalau wi para hadirin dan para penonton sekalian ini kelas Sumedang tonton. Aduh, balapan doro. Jang. Ayo hadirin. Ah, kematian. Rong Bram. Suarane Bram. Iki. Lah kowe salahin ning kono ya. Ngene nek bagian banter. Iki mau bengi ora mung selamat ya, Konet. Wis dilokne sak meter kotor. Alhamdulillah. Mesake tapi ya disyukuri. Disyukuri. Ora setengah meter, dadi sak meter. Iku bersyukur. Ngalah jeru iki. Tetep bersyukur. Apa to? Apik rambuté. Wis kok kowe ganteng kok ngaku tau di penjara nek rambut mundhek. Aja ngaku lanang. Nggih, nggih. Luwung sunato ngepok. Berarti lak rambuté dawa ngaku wedok. Lha Pak Elo ada wedok lho ada. Eh, ayo, ayo. Ayo. Wis wong mekrok kudarat ngambung aku ae. Marai gak duwe aku arep njaluk mik cicah. Anak mangsa. Ha iki ana Dewi Wati. Heeh, ana Punjung Galunggung. Nggih. Ana jenenge Uwangelange. Cak Yudha karo sapa iki? Yudha karo sapa iki mau? Sapane? Sampeyan karo sapa? Heh? Tindak rene karo sapa? Wis sapa sing nelpon? Wis sing nelpon sapa? Percil sing ngabari sapa percil? Anu. Pak Prawito. Pak Prawito. Kuntet, Bu Prawito. Nggih, sami Bu Prawito. Bu Prawito. Pak Prawito we. Nggih. Kowe Bu Prawito. Nggih. Lah kowe sapa? Anake. Lho, anake sapa? Anake sapa? Anake sapa? Mbo jare ngakune anake ngono ae. Lah genahno anake Pak Prawito apa duduk? Duduk. Lho, lho. Anake. Lah terus lho piye keterangane piye iki lho? Heh, nyaman. Lho, kok ponakan iki lho? Keponakan sing Pak Prawito duwe ponakan ora? Ora duwe, ora duwe. Berarti anu kancane. Kok kancane? Wis lanang wae aku. Lanang. Lho. Lah iki mantene karo sing lanang iki sak orane sing kontel pun biasane sing rewang wong wedok. Anu, terus bengi no malah wedok. Oh, alah. Ora kuwi wong apa gendhu. Banci ya, banci. Masaku. Eh, ana punjung. Kene. Yuk, bareng-bareng masih bersama sang kawan. Kowe ngrungkul iki asine kowe kangen karo aku asine. Bucar masaku. Kel. Kene. Hey! Ini malam
malam hari ini juga di apa ki streaming apa Mas iki mau? Wireless. Heeh, YouTube tapi okay, YouTube. Siap. Iki uga ditonton saka putrane Pak Anom, Mas Bayu Aji. Oh, Mas Bayu. Nonton langsung nyuwun lagu Sayang Dua. Mas Bayu. Heeh. Lah, kan kalau wong ngene kono kalau nonton ngono. Lah. Iya. Oh iya, ketok wetenge ya. Percaya karo. Wetenge mluwentis mlakune ngono. Percaya taruh, lagi tau tau gue? Lagi tau, lagi tak, sampai kita. Panjer anak opo-opo. Oh alah. Banyol, kel. Niki lagunya apa Bas? Sik papan. Nyampok, tangan ini. Aku yang kerenek sinden itu kelikatan gitu. Apa? Sik. Tinggal nunggu kan kereng kiri. Loh, balik. Mesti cek, yang kerenek sinden terus atakir-atakir dek. Loh, inti sih saya. Malah gini dek. Loh, malah tengah. Malah kondisi kukunda taruh gujer ngerti gue. Kita kena muncung lagunya Sayang Dua ya dok. Dia kabarnya. Salaman, wih salaman burung. Sampun wih salaman. Wah salaman Sayang Dua tuh bos. Sayang Dua, Warono. Ya saya aku Sita. Cari butuh loro. Sita. Eh? Yang apa kan Sita? Is duwe Sita. Loro wayahe. Engko ditung bareng kayak sosragam. Nadane. Kancan ono punjung, kancan ono percil karo kuntet. Ya, aku tak ngancani Krisnia iki mosak iki. Iki saya bengi lek ora tak kancane sadiki nang guling blu. Nggih, nggih. Niku lanesu mangan kabel. Nggih. Ya saya bengi anu adik mlembung saya lho. Karep guling iki mek ayu-ayu dhisik lo. Ngono. Sayang Dua ya. Sayang dua. Baru ngono. Iya. Kembang kanganku iki. Kendang karo tutuke gamelan anu ngger. Duduk gamelan ger cekel. Ayo. Lo. Iki lho terus nyontoni. Ayo. Coba rungokno. Lagune Sayang Dua langsung musik digarap langsung aku lak ngomong tetek engko diganti tetek jajal Mas ya. Oh no. Kalau aku tetek berarti musik no, anu off, oke? Okay? Yeah. Luar biasa dik penontone. Peh. Berjubel-jubel. Masih bersama Cakra Budaya. Yuk, Sayang Dua. Yo bra. Yo. Metal Jawa Indonesia. Yo. Bareng-bareng Cakra Budaya. Hey.
pladene lanang ketok saiki njlarit. Layak kok ngomong aku. Ya ampun kok kaya ngono kuwi. Ora mung intan to, Pak. Mrikil mulai kokone sampe ngene gurul. Puas nih, katoke biru. Gambare telit habis. Ya, sama Nadek. Karena artis-artis sudah dan ini bintang tamu lagi dari Kota Blitar khususnya Pak Do. Oke. Siapakah saudara-saudara? Yeah. Enggak. Dewi. Wah, Wati. Wati. Watu. Wati, Pak Do. Aku wis ngasih api lah, aku wis ngasih. Aku kan bagian rose. Sepoti masih bersama Bali. Mbak Dewi Watu. Wes, woi, liane. Sapa, Pak? Dewi Wati loh. Saman anu lagune ngarep mau apal Mbak? Apa yang metu saman mau apal? Gundul Pacul. Lah, berarti piye lagune? Gundul. Enggak gundul dek ku Mas. Oh. Loh. Gondrong kok. Ku tau roh anggere iso dikramasi. Mosok gundulen. Anak. Tenane. Anake lho kelas 4 SD. Sing gondrong apane? Anake. Oh. Oh iya. Anake ngeres dek. Pikirane seterek. Seterek opo? Ya ora kaya ngono awake dhewe iki kangen mumpung awake dhewe iki tempuk ning pentas. Nah, tempuke lah gedhe. Lek cilik lho. Ayo, lek cilik apa? Adike tempuk. Sampeyan iki lah keras. Sesok. Sepatune ganti Pak Jokowi, Pak. Eh, aku seneng iki ya. James. Olahragawan kok dik badakno. Nanti ya, Mbak. Lagunya permintaan dari teman-teman kita yang ada di depan. Mohon maaf, sebelah kanan minta apa? Mohon maaf. Enggak minta. Sebelah kiri mohon maaf minta apa? Rawon. Oh, malah mangan. Di sana yang sana. Yang depan mohon maaf minta apa? Bakso. Oh, lambemu to gimang. Kae lho Pak Tati. Mohon maaf minta apa Nun Sewu? Oh, iya Bojo Galak. Oh iya. Banyu Langit. Oke. Yang depan minta apa? Oh, ilat tanpa balung. Oke. Dewa Tresno. Yang penting tetap sabar penonton. Dewa Tresno apik. Sing di Dewa Tresno. Dewa Tresno. Oh. Lagune sapa, Pak? Pak Rudi. Lah, ngawur ora ngono. Lagune napa, Mbak? Nggih, niki dipunantaraken Wilujeng Dalu Rumiyin. Siap. Kagem masyarakat Margolip dan sekitarnya. Nggih. Sugeng Dalu Bapak Lurah, Pak Prawito sekalian Ibu. Amin. Mugi-mugi menika Mbak Pipin dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin.